Gareng. Kula tak ngaturke lelagon gerajakan mergo ingin nyuwun iki pepundhenku sing tak tresnani tenan. Sinten? Pak Jun. Wah, nggih. Pak Jun, matur nuwun. Wah, dan piyai kok le. Pak Jun. Iya piyai elok tenan iki. Ayo kene Mbak Dita kene karo Nduk Nike kene gerajakan. Monggo. Ayo. Monggo Mbak Dita. Aku ratri. Enggak ngaji. Mbak Nike udah tos. Ayo. Alhamdulillah wajane ibu jer diubengi ae. Wes. Nggih. Mengke khusus Pak Jarwo gara-gara aja kondur sik. Kuwi tak aturi beksa karo Gentari. Wis khusus kuwi. Nggih, Pak. Mumpung Gentari dalu niki free, Pak. Oh, diangandani kok. Tanpa bandrol Gentari. Tare wangi wingi tak tebus. Ayo. Apa menjadian to? Apa termasuk rancangan iki? Ya ora lho, rancangan. Kok ditebus? Ayo wilahan. Oh iya, Pak. Wah, wilahan. Yo, gerajakan Banyuwangi berdua, Mbak Niken karo Mbak Dita. Monggo Cak, yuk garap gerajakan. Monggo yuk Pak Jun, wilujeng midang katakan. Yuk. Salam Banyuwangi.
terima kasih matur nuwun nawala liyane tak aturke patek sanga nggon gara-gara. Siap. Bakune kabeh padha kecekele. Ayo tak dereki maneh ayo. Aglar kang samya seba. Pindara bingang samudra.